Ya, nama saya Chandra Ayu Wariani. Lu lanang apa wedok? Waton mengguna Chandra Ayu kok Wariani. Ana Ayu Wariani ra usah. Kok nganggo waria? Lo kamu jangan kayak gitu lo, nanti kamu tek bawa kecil hati tek bedil ndasnya kamu di Nusa Kambangan. Iya, lah bedil ndas. Karena itu nama dari kedua orang tua saya, cahaya gue Rika. Rika sapa? Ya Rika gue. Waria, Waria, nah Rika, Rika. Loh, lah iya, nyong Wariani, jenengane Chandra ya Wariani. Maksudnya Rika gue cocok komen-komen jenengane wong. Oh Rika? Rika. Oh. Rika ki piye to Mbak karepe Rika ki apa? Rika ki. Ya Rika ki Rika nyong nyong. Berarti nggih dalu niki Rika karo nyong ndongakne masyarakat kemlopo. Wis. Ayo ndongan apa? Engko Rika. Rika ki sampean nyong nyong. Lah ya aku Rika. Rika kuwi sampean nek nyong kuwi nyong. Makasih Rika. Dan Jaipong, yuk masuk.
dikira tuh dibantai enak Gus. Bagas Waras sehat, sedayanipun sakit pinanggih malih kelawan Mas Dodo. Injih, ubi ngibar ketemu ono ing Semarang, iki sowan meneh, ketemu meneh ono ing Kemloko ya Mas Dok. Injih Pak, leres panjenengan alhamdulillah, sing baku kan nopo seger kewarasan, sehat walafiat lah ngoten nggih macane Mbak Limbu. Sehat itu nomor satu Mas. Injih, bedan apa jenenge, apa gunane? Bodone pirang-pirang omahe magrung-magrung lek bedino kekupeng karo penyakit. Leres-leres jenengan boten saged menikmati lek kados mekaten. Bojo ayu, awake lara. Nah, wis ora enek penake. Ora enek gunane lho, ora enek gunane nek ngoten niku. Dadi piye carane awake dhewe mbuti daya supaya diparingi bakas suara tuwa sehat. Leres napa mleh saged makarya pepap napa niku paring panglipur kagem sedaya masyarakat mriki Kemloko. Luar biasa istimewa Pak teng mriki. Nah kui is pokoknya anggar tanggapan kok bisa lap teng lapangan, enek neng lapangan. Wes susah kula kabrang Pak. Loh nyampo kok susah? Lah pripun maca. Lah gone jembar lho. Loh jembare jembar Pak, ning macake niki lho susah. Loh lah dicepaki nggon. Ngene niki wawak sing kangge awal. Kula nembe dugi maca teng jero mobil. Kula tutup sumu. Mobil retak pateni BBM malah entek akeh. Ya bener. Akhire kula buka lawange. Pintune kula buka, kula maca teng jero mobil. Dirubung nyamuk, Pak. So bintul-bintul kados ngoten niku. Nek panjenengan nggon lapangan. Injih ning mboten masalah. Mboten masalah. Sing susah mleh nggih enten lho Pak. Susah ngopo? Ajeng golek nggon jedhing bingung wau Pak. Akhire iki kula terus mepet-mepet teng mriku. Lah dalah dirubung semut Pak. Ning mboten masalah. Ora apa-apa ya. Ning mboten masalah. Jenengan pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat. Sehat. Wau alhamdulillah. Wau nggih nyuwun sewu Abah Haji Sukron Suwondo. Nggih. Sampun paring dawuh. Nggih, mriki kangen kali Mbah Sukron. Nggih, ning enten sing gegirisi kok. Apa? Ngendikane Abah Haji. Apa? Niki engko anek dagelan sing banyole donya akhirat lho. Nek donyane mboten masalah. Heeh. Akhirate lho. Ajeng dagli sinten niku kok. Oh. Nggih. Wah, dugi mriki jam pinten panjenengan? Nggih, antawis yo magrib lah Mas. Magrib tekan iki. Heeh. Alhamdulillah lancar mawon nggih. Lancar. Lancar. Kulo nggih lancar kan. Heh, kowe pening ndi Mas? Tak melok antum dahar lho aku. Lah nyapa? Lagi ketok gayeng ngono Mas. Kok gayeng? Wong ki ya bagi pinage enten bagiane dhewe-dhewe ngono lho Mas. Dhewe-dhewe piye wong kono ngeroco saya kene ra oman bagian kok. Lah terus iyan lho kok ya ya saking kangene ya Mas Dok. Saking kangene to Pak wong jenenge wingenane panggi saniki panggi meleh kan lho seneng to kangen ngoten lho. Lah sing mau karepno piye to Mas? Gantian bar awakmu aku ngono lho. Ya wis ngene wae ben kepenak. Ini lho seneng kok ngger dagelan munggah, awake dhewe kaya lawuh kerupuk kok Mas. Dari medal. Lah ya kene lagi omong lho kena swara kratak iki seneng. Kita piye? Nek mboten masalah. Ngene lho timbang awake dhewe udur dadi geger. Nganggo paspor wae. Paspor apa lo ngomongnya kok nganggo paspor tuh? Enten kodenya ngoten lho Pak. Kodenya apa Mas Dok? Kersane adil, mangke anggere krungu swara Gantosan. Tak ngoten to Pak. Oh iya. Dadi menara radumpo meradumi yo. Leres ngoten niku lho dadi. Dadi nek arep ngomong nganggo sumpritan. Kuwi jenenge dagelan ragat tenan to. Lho piye ta awake dhewe tetep ragat to. 20.000 lho kuwi. Iya ya ora masalah kok eh. Nggih, alhamdulillah Pak derek tetunggu kagem sedaya masyarakat Kemloko. Kemloko nggih Pak. Kemloko luar biasa istimewa sambutane sangat luar biasa. Nih lho, nanti sumberitan lho. Nih, nanti Prit, ganti. Kemloko luar biasa, ini sing mirsani kula hitung nek boten salah wonten 3330 dosa. Wah, gini pilih kok. Enak tuh.
pokoknya telung ewunan kuat lah sangat. Enggih toh. Kangen Mas Wira nek wayang gini. Leres niki hiburan sing saged ngrakete pas seduluran, ngrakete kerukunan antar warga, antar tetangga. Insya Allah berkah barokah. Napa meneh tiang mriki niki tiang kang budaya, nguri-nguri budaya Jawi, nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Tegese napa toh? Nguri-nguri niku melestarikan budaya. Kenapa? Ganti lho. Iya, iya. Ngono kok mesti nesu toh, Mat. Kula nggih, nderek. Nderek itu. Napa meneh nyuwun sewu nggih kepareng lenggah menika Bapak Kepala Desa. Nggih, insyaallah saking kecamatan Bapak Camat. Bapak Camat Wirawo. Jaturi apa jenenge jaturi pinarak nganti lenggah kita alhamdulillah ditenggani menika napa-napa kenapa piyayi mriki nggih luar biasa mirsani wayang nggih wah luar biasa antem sing beto kloso piyambak anu pinarak lungguhe nggih pas cetha-cetha kabeh kowe nyapa to gantian maju ngono kok nesu iki derek donga mak teng desa Kemloko. Kemloko niki ulang desa. Tahun. Nggih, ambal warsa. Ambal warsa desa Kemloko. Ingkang kaping pinten, Pak? Ingkang kaping 168. 168 mugi-mugi desa mriki tansah maju, tansah guyub bisa menjadi percontohan untuk desa-desa lainnya. Kowe iki nyapa to? Sempritan loro kok ora padha to. Kok ya iki lho ramune blas. Kok ya jajalan. Muni ngono lho. Kre lambemu sing ra cetha kowe iki kok wong ki mbok ya sing pas sing kepenak no. Wong kok modele sulaya mergawe. Piye? Ngono kuwi nyuwun sewu Pak. Ngeten iki lho. Wong iki sing modern milenial no lho. Wong nyebul sumpritan kok ora iso kuwi. Ya kok ora iso piye to nganggo cara trik. Aku nyebul 29 tahun kok ya 29 tahun ki apa jane kok. Lah iki jajalan to. Muni ngono kok. Anu met garison jajak kowe nyilih cangkeme dodok iki lho. Nyilih cangkemmu, cangkemmu dhewe kok malah dicangkem-cangkemke iki pripun to niki kok ora omong ora apa-apa. Lho tenan ra omong. Iki lho Pak Kades enten dagelan kalis tunggale mboten omong mangke mboten sadi bayari nggih Pak. Los ra masalah. Lho ora masalah. Lah kowe sesuk bayar cicilan bank apa kowe? Alah bank iki bayar nak duwe ora duwe ya semoyo to to. Lho loh, iya toh. Kowe iki wong sing ra duwe isin, maksude. Wong kowe utange cimik-cimik. Lah kowe nyaur kok ora gelem. Lho maksudmu apa le? Lho, nyaure nganggo apa ta? Nganggo dhuwit no. Dhuwit nak duwe. Lah terus? Lah ra duwe ya semoyo mengke binjing 2 minggu malih nggih. Lho ngono. Lho ngaten iki tiyang mboten gadah isin to, Pak? Ora konsekuen duwe. Mboten konsekuen tanggung jawabe, Mas. Lah nyawakku umpama bange. Umpama sing tak utangi. Kowe ya nesu. Yo nesu ta wong wayahe aku utang awakmu ki anane sing duwe dhuwit sapa? Sing duwe dhuwit kan aku. Lah kowe duwe dhuwit kok malah nesu karo sing ra duwe iki lho piye to? Wong aku wis gak duwe santai. Pripun kowe nesu? Kowe iki kecukupan kok nesu? Lho ora nesu piye to Mas? Wong wis diutangi paling gak sing diutangi ki tanggung jawab ndang bayar. Anane aku utangi duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Mula aku nyilih awakmu. Iya ta? Iya. Lah nek aku wis duwe tak balekne. Lah nek aku rung duwe sing tak go nyaur dapurmu apa? Lho kok malah mikir kok mikir kowe kok majak geger iki to Mas sampean kok ngajak geger iki piye Pak yo Pak paling gak kan tanggung jawab to Pak nggih mbah piye carane utang gak gak bisa berusaha berusaha caramu piye ngono lho Mas wong nang alam donya iki tetep berusaha kabeh tapi wis ginaris pinadir wonten ing ngarsane Allah Subhanahu wa taala iya to wong iki kecukupan karo ora lho ngono lho blak goblok lha kowe termasuk apa ugung ngono ugung apa kok sok ugung tapi delok enggak ape sukses, ape sugih, insya Allah. Kowe kok yakin lo yakinanmu kok. Wong urip kudu yakin kok. Ngono lho, modelmu kok sok. Yo ndang ngomong dhewe ngono. Ora lho perkara bayaran kowe ora mikir iki piye? Lho, mboten mikir wong. Kok saka Bojonegoro tekan kene lho. Wis blas. Wong karo Pak Lurah ora dibayar. Mboten apa-apa. Masyarakat ora bayar. Mboten apa-apa. Sebabe kok ora apa-apa. Wis lunas. Iki ya padha karo jenengan nyaur utang. Iki momo kok ora dilunasi yo jane yo rodok ngantuk temen. Omonganmu. Kowe ngomong wis lunas iki tenan kok apa goro? Lho lho. Omonganmu ditoto tenan lho Mas. Kowe tak toto. Ning Kemloko lho, Jo. Iya. Kowe ngomong piye? Kowe rene iki apa? Lunas nyaur utang. Nyaur utang? Lah kowe dodok piye? Lho, lah aku piye? Lah sing ngerti sapa?
Loh, kowe kan ya kancaku to wong sing nelpon aku ya awakmu lho. Paling gak kan ya enek hitungane piye lho, Mas? Terus jalukanmu piye? Ya bayaran to aku kok mesok. Lah aku terus apa sing bayari? Ngene lho. Wong awakmu yo go blank kok. Heeh. Limbukane ora usah dipikir, sing penting los menghibur masyarakat Temloko, ya ta? Mari limbukan mudun, blangkonmu cepet lumahno, ya ta? Bisa lumayan lho, umpama 10.000an ya, Pak. Matur nuwun. Nah, iki usul. Dadi kowe seneng nek kancane wong ngemis, kowe seneng kowe model apa demi kehidupan bisa biar bisa berlangsung. Berlangsung gundulmu kuwi kok omongan kok. Pripun Pak iki enten apa? Heh, enten gayeng-gayengan iki. Oh, nggih nggih. Niki selain napa bersih desa napa? Bersih desa. Bersih desa kalian ulang tahun nggih Pak. Ulang tahun. Nggih nggih. Pokoke sak ora-orane kowe rene saka Bojonegoro kuwi arep menehi apa karo warga masyarakat Temloko. Menehi pripun to Pak wong kula ya arep diwenehi kok. Nduh, menehi. Maksude teng mriki iki ndongakno. Wong aja semugih ngono lho. Kok semugih paling gak ya sithik-sithik urun ngomong ndongakno kagem sedaya masyarakat mriki. Iye, aku ndongakno. Ndongakno to Mas. Kok kaya kiai to, Dok. Maksude kowe kok Bojonegoro tekan kene iki ninggali apa ngono lho? Lho kok ninggali awake dhewe kok ki nggowo. Kok ninggali? Piye to, Pak Dalang iki? Sing konslet ya kuwe. Kok konslet listrik kok. Yo paling gak ning kene iki enek piye awakmu kon piye kan sedo. Iki lho nek wayang mosok ngene kok tahlilan to. Maksudnya kowe ape piye ne lho Mas? Ya pengene wae. Lho bocah iki ndak bar kebentuk sirahe. Lah kowe ngerti ora? Ora. Lho oh iya. Yo ngerti to. Ngerti omongan dhisik. Lah kowe wis bar omong kale Pak Kangko. Lah paling gak ngopo ngono lho. Ora, sampean sekarone iki rene wis ping pira? Nembe niki Pak. Lah nek urung nek nembe iki perkenalan dulu tumraping marga masyarakat. Lah ngoten ta Mas Keco Pak. Tidak kenal maka tidak sayang ngono kae. Lah matah itu seperti itu. Bener. Tidak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Kowe iki kok ngremumuk dhewe ngapa to Mas? Wong enek bagiane dhewe-dhewe lho wis tak kei paspor nganggo sempritan. Iya ya kalau anek aku mataku roh dadi ya. Anak apa? Tahu gejrot. Urusi tahu gejrot ki lurusanmu apa kowe iki? Tak taune nggonku ya ana to. Lah terus gejrote. Lah ana apa gejrote? Ya aku mbayangno piye ngono lho kan. Sing digejroti apane lho. Ya taune to. Kok mikir tahu bereng lo nyapa? Sing baku kita mriki lho. Nyuwun sewu, kula tak nderek tetep pangan. Nggih, monggo. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu Bapak Ibu gembel kamardikane panjenengan kula ndherek ngadeg teng mriki menawi mboten kirang sopan kirang ngucapana pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun nderek ditepangaken nami kula nggih menika Dodo kula mijil saking tlatah Bojonegoro menawi mbebile panjenengan nate sowan mriku tindak mriku monggo dereng ngertos Pak Lurahipun Bojonegoro nggih menika kula rakyate niku nggih kula bakra lurah. Weten lurah, kula tangan kanane lurah, Pak. Waduh. Dadi niku kula niku tiyang dekate Pak Lurah. Pak Lurah nek mboten nenten kula, berarti tangan kanane mboten. Ngoten niku. Hah? Nggih. Oh, kuwi. Maya Estianti kula rene. Mane bintang tamu Maya Estianti. Lega-lega. Lega-lega. Lega. Mangke anu Bu, kula urusi nggih. Wis to, pokoke beres. Laris. Laris. Ben nuwun Bu nggih. Bun sehat, penting sehat jenengan ya. Siap. Panjang umur, kata rezeki ini pun. Oke. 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 Siap. Matur pun. Mangke fotonya mangke gitu ya. Tenang. Laris. Bisa lari ngapa ya, Matt? Helm? Kok bisa laris? Niki ngugemi nopo yang dikake tiang-tiang sepuriye. Ngopo? Pokoknya kok dagelan yang dinggon, kok dicedai uang sing seneng karawai dewi, insya Allah bakal laris. Wah oh, iya. Nonton niku. Lah ngono tau Matt ya? Mbak. Aku ya tau ngono. Aku muni laris ngontrak pun tak salah. Berarti karku tak unggul non lo malah. Alah mbak kodoh mbak unggul orang mbak tambah nih ya. Wasak lah ya. Yes kono ndang ngomong dhewe tetep aja. Wong kenalan ki apa nek fungsine kenalan ki orang biar tahu. Oh kae dadagelane ya ta. Sing lemu kalau kok kaya kucing nganggura lho. Ben ngerti kok teko lurah teko. Ya karepe kan ben Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asrofil amyai wal mursalin. Lek, kowe
iki dagelan to le. Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Dagelan lho ya, malah koyo kae ceramah lho kowe lho. Wa ala amin. Kowe dagelan lho ya. Dagelan yo dagelan rasa koyo kiai lho kowe. Ki ene Pak Ustaz lho, Mbah Haji Sugron Suwondo lho iki. Mukadimah ora bahagia kok malah ahi. Mukadimah ki wis enek porsine dhewe-dhewe, Mas. Bagianmu porsi menghibur. Lah nyapa malah koyo mawido kasana. Alhamdulillah. Dicek terus. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Kok malah cengengesan iki di kok rumakne pun kepenak lho Pak. Di rumakne aku nganti menengcep lho kulo lekmu muka dimah iki mau. Malah nyengenges lho. Pakan kok terkesima suaramu tuh kok penak, tuturmu ya halus kepenak lho. Jane gak Pak Kang kok aku dhewe gumun kok iso ngono. Kok ngomong kok gumun dhewe iki piye lho kok biasane ya ora ngono. Ayo diteruske sing penak wis kadung manjing lho. Para bapak, bapak. Kenapa? Petak kok nganggo son pora ngono. Sone wis dinggo ning para bapak-bapak. Ibu tembundi, Pak? Loh. Kowe iki tujuanmu ape piye to, Mas? Nek ngeten iki lho, Pak, sambutan. Lho sambutan nek kaya ngono ya apa kepenak. Kowe aku benero jere aku sok kepinteren, sok keminter. Ngono ya. Rasa bayi kok. Mbok dikti, motone mecicil tak culek pisan kowe kok. Para culak. Loh kok sok lah. Saya menang. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki jenengan teng mriku. Duh. Iki karepe ape piye to bocah iki? Ya ampun. Oh ya bener, Pak. Ngapa? Menurut BMKG, bocah iki sudah tanda-tanda mulai gendeng gitu. Aku iki lindu apa kok BMKG? Wis lu ngarepmu sing pe mbok omong iki apa ngono lho, Mas. Wis to meneng aku biasanya langsung ku niki langsung teko nggon. Iya, iya. Embu nak saiki. Niki dalu niki napa niku teng Kemloko menika bersih desa ugi Ambalwarsa ingkang kaping pirang-pirang taun. Duh. Kok kaping pirang-pirang taun iku sing cetha sing penak to. Kowe kene gak ngerti takok to, Mas. Kowe ngerti ya? Ora ngerti mundur. Lah kowe kok gak omong. Ora omong piye lho, kowe ora takok aku kok kon ngomong piye lho. Wong ditekak mau kene acarane piye, apa kudukan penak lho, Mas. Dadi ngerti ulang tahun keberapa sing ora iso ning mburi. Mundur ngoten lho, dadi kepenak awake dhewe. Kok modele koyo sok ngerti, sok eruh ngono kuwi malah ora kepenak. Lah kok gak maju? Aku dhewe ora ngerti. Raine kok tremos. Kowe iki apa ganteng dhewe to le? Ora ganteng tapi kan manis. Oh, manis apane? Kowe iki mbok yo ngelingi lho, Mas. Wong sing njaluk foto wong piro? Wah, iki berarti. Ku ngene iki. Wape foto piye wong kowe macakmu ning jero kendaraan. Lah piye yang darurat to? Ya darurat paling gak yo ngelingi awakmu iso teko kene gara-gara sapa? Ya menika. Kok menika sapa lho? Pak Kangko. Ya Pak Kangko bener Pak Kangko, tapi kowe teko kene iki lho bonceng sapa? Kan kudu cetha. Ya paling gak kowe aja menghina aku dong. Kan malah gak enak. Paling gak kamu mengerti aku, menghormati aku, dadi kan kepenak. Kowe ya, gak tak tulungi ra ngerti teko kene lho Pak. Niki nyuwun sewu. Apa, Jok? Engke, aku nunut awakmu tapi rak mbeng sini. Piro? 50. Kene jenegore 50 to. Lah kowe ikhlas ora iki bonceng anu nonton aku. Ya ikhlas tapi kan awakmu aja terus menghina aku terus no lho. Paling gak ngajeni aku sithik, aja menjatuhkan kanca kan gak kepenak nek kaya ngono no lho, Mas. Lha kowe kok malah nesu sing duwe mobil sapa to? Sing duwe mobil aku to. Lah iya. Lho. Piye to kok malah nesu-nesu kowe iki? Lah kok duwe mobil kok malah lho, awakmu ki nunut aku lho, Mas. Lah kowe ikhlas ora? Ya ikhlas. Lah aku mau nuruti ya matur nuwun. Lho. Ya matur nuwun tapi kan aja menjatuhkan kanca. Sing menjatuhno ya sapa apa ya kuwat. Lah aku mok ndo mang jadi kaya kucing anggora barang iki mang ngopo? Lah kuwi kucing ora? Ora. Ya sori aja nesu. Paling gak kowe ngajeni aku sithik lho, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah iki lho piye Mas teh hormat wedi-wedi, wedi-wedi. Aku ki mbok anggap apa ta le? Kowe ki tak anggap pedes.
terus jasmu kok tapuk tenan kok. Kowe ngeten iki ndak enak kok dhewe kok lali. Kowe iki kanca tak anggap kanca dulur tak anggap apa dulur kok malah kaya ngono lho kowe iki. Iya ya. Wis sing kepenak to wong goncek wong iki paling gak ya aja ngenyeki kancane. Dire kanca dulur. Ya dulur tak anggap dulur awakmu iki kok. Ayo diteruske wau apa? Ujak aku terus to gak kowe-kowe. Matane ilang anggar guyu. Iki wau nyuwun sewu lho, Pak. Ngopo? Lagi mudun to mriku. Kula kan nggih ndak mitra mriku iki mriku. Ya. Lah kok enten ibu-ibu iki ngrasani awake dhewe lho, Mat. Piye lho? Dagelane iki to. Sing lemu, sing putih, sing kuning. Sing jilbaban abang. Jilbaban abang mau. Dagelane sing lemu iki lho kok kaya tau ngerti ya, kok. Kaya dagelan kondang saka Madiun. Kaya sapa? Kaya Kirun. Ngono aku tindak kirim matur nuwun, Bu, aku ngono. Kowe yo dirasani lho. Aku yo. Sing siji kok kaya kancane Kirun. Kaya sapa? Kaya Kirek. Paling ibu iki wis cetha, paling wis cetha tenan iki welo-welo kok kita. Kowe kok gelem. Kok gelem piye ndagel karo kire. Anake yo kowe tok kok iso. Wes kakek enteng iki suwengi yo. Kowe pengen ngono terus gak omong ngono. Gak omong. Hukum sapa kok aku ngono kire. Yo ora-ora iki kan ibu-ibu, nah aku kan ra ngendok kowe. Nah sakmene kan asu to Pak nggih. Lho. Iya. Wis to rasane nesu. Ora. Niki ngaturke sembah nuwun dumateng Bapak Kepala Desa. Kowe ngerti Pak Lurah sinten mriki? Pak. Sapa kowe ngerti ora kowe? Lho, lah ya aku takok awakmu, awakmu ngerti. Lah ora ngerti. Aku ngerti kok. Ngerti kowe? Ngerti. Sowo. Pak Mistakul Khairi. Lah iya. Lah ya kowe ngerti apa ora? Enggak. Kucaki ndak bak nyapa to kowe iki kok iso ditimbali mriki paling gak ngerti ingkang pundi to Pak Kadesipun lak ngoten nggih. Yo no yo no. Ingkang pundi Pak Kades sing sampun lenggah teng mriki tasih setya tuhu ngoten lho Mas. Nggih. Nek ngerti. Lah niku. Endi? Mati niku njenengan padhesi piyambak ngoten lho. Lha kok malah ribut bentuk kowe iki ngomong kowe ngomong. Lah padha ora ngertine. Mula menika nggih ngaturke sembah nuwun. Matur nuwun Pak. Nah, ugi sedaya masyarakat mriki kemloko. Matur nuwun masyarakat. Ugi bakul-bakul wau. Matur nuwun bakul. Ugi sedaya perangkat. Matur nuwun. Ugi panitia. Matur nuwun perangkat panitia. Kok penak men kare matur nuwun panitia. Lah iki jane piye to? Melengkapi lho to. Ya melengkapi paling gak kata-katamu sing randuk dawa kok cekak-cekak terus iki lho Mas. Ora duwe ta Pak duwe kok. Lah dungamu apa? Wis muga-muga selamat sedaya. Kok cekak ayo modele kok gak nusuk. Masa sakmene mbane iki jenenge slamet kabeh ngono to piye? Lho, maksud iki tegese mugi-mugi mboten enten napa-napa. Wah, resik didol kabeh. Ya Allah, mula aku mau ndonga ya ngene iki lho. Kene apa? Kowe iki salah tampa. Mate iki gek nek popo iki tegese slamet doyo. Lho, iki enek sing jenenge Wito, Wanto, Sis, Tini, Ono. Iki enek. Lah kok mbok jenengno slamet kabeh iki piye to? Mugo-mugo slamet Cipto Yono. Ora kuangan blasmu kok lho nek niki kuangan wong kok nesunan kok eling dawuh para yai para pinisepuh piye to innallaha ma'as sabirin artinya bersatu kita teguh bercerai kita runtuh sleredher oh bledek kok ngincim iki jane apa to iki kowe mbok artekno ngono iki ra ono dalil sekaos apa takokno sapa wong kang sabar iki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa iya dokter pun menyarankan nuwun sewu Pak kula udan sok sapa wonge kok gampang muring-muring gampang nesunan kuwi kok ora suwe bakal kena penyakit sing jenenge stroke. Aku ora kesusu kuwi nek ape stroke kok kuwi dhewe dokter lho Mas penyakit mulu. Lah iya nek tau ya gampang muring-muring gampang nesu-nesu kok kena sing jenenge stroke. Aku gak kesusu budal lho nek pe budal penyakit itu stroke. Aku ora kesusu ndang sok stroke. Kamu bener nada tuh? Enggak. Enggak. Stroke. Nah, stroke mangga. Kok malah mbok wale dhewe iki nyapa lho kok. Derek terdongo kagem sedaya masyarakat mriki desa mriki kemloko. Kemloko. Mugi pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Pinanggih bagya mulya. Amin. Caketi rezekinipun. Amin. Inepike saking sambi kala Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Heeh. Niki wonten pamundhut saking anu niki Mas. Sinten, Pak? Iki. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Sugeng Ambal Warso, Desa Kemloko yang ke-168 tahun 2023 saking pemerintah desa
kemloko kunjuk di matang kianom dujo kangko. Salam saking lembaga desa Bapak RT, RB, LPMD dan masyarakat Nyubur Gending. Wah, oke okay banget ini. Tak macane. Tak wacane. Nyah to ngono kok. Iki lho. Lah ya iki lho diparingi Pak Kangko, tak macane. Tak wacane. Nyah, ngono dadi perkara to, Mat. Wacanen. Iya to ki. Iki lho. Lah ya iki sing maringi Pak Kangko. Lah ya. Tak macane. Tak wacane. Lho, nyonyo, tenan aku ikhlas lillahi ta'ala aku. Monggo. Oke, oke. Tak macane. Ya monggo. Tak macane ngaur. Tak macane ngaur. Macane nelek. Apa kok macane? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Ambal Warso Desa Kemloko Kaping 128 tahun 2023. Pemdes Kemloko. Kunjuk dumateng Ki Anom Dwijo Kangko saking lembaga desa Bapak RT RW LPMD lan masyarakat nyuwun gendeng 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 setunggal nggih menika sinom rujak jeruk kaping kalipun pangkuri Rama Lomba sesedeman lah kok iso bulet lambemu ki lho. Kaping tiga nggih menika sesideman, kaping sekawan Bung Karno Putra Pajar. Kaping gangsal lagi sak kaset iki Utut Manggung. Utut Manggung. Matur suwun dumateng Ki Anom Dwijo Kangko. Menika wonten pertanda napa niki? 500.000. Endi, Pak? Hah? 500.000. Ketah dibuka tenan biak lho Pak. Lah transparansi. Transparansi. Jangan menyimpan. Jadi antara dagelan kali dalang niku sinkron. Sinkron ngoten lho Pak. Aku iki kertas tok lho iki. Mboten lha niku wonten keterangane 500.000. 500.000. Pun ngeten mawon jenengan ijoli riyin ngangge anu yatra jenengan pribadi. Lho, kok sik tok lek genah ngono lho aku mung nompone yo ngono kaya ngene iki tok. Lho lho. Lah jelas lho to. Jenengan ape anu malik ilat niki. Malik ilat piye? Lho, lah niku wonten tulisane meniku wonten pertanda 500.000. Lah iki mung saka Pak Lurah lho. Lho, pripun to lho jenengan wong tulisane teng mriku enten mesti jenengan sae niku. Ayo. Ora enek yo tenan yakin. Ha jenengan jelike ayo. Ora enek yo. Entene pinten? Entene pinten pun? Ora enek blas. Lho ya ampun, 111 rasangu. Ya iki mung sore lek ngekene bar magrib mau sing dikene saka aku ngene Pak Lurah. Lah kok malah sing ditutuhi piye? Pak Lurah 500 Pak niki Pak. Cek mau tengkor kok. Cek diulet to nggone Pak Lurah meleh. Ayo, diaturke ya sing sesiduan. Inggih. Kok perkara lagu sing gampang-gampangan kok sing mat-matan iso nggon goro-goro luwih tempoto wektune. Ugi niki wonten pamundutan saking Pak Lurah. Heeh. Menika nyuwun sewu Pak Lurah niku kan nate mirsani ampun ndelok komet to niku. Nggih. Menika nyuwun mangke sak komet, dagel nggih mangke nyuwun koriipun, terusé swantene penak. Oh, kori pesenane Pak. Ha nggih yen babar keselamatan lan barokah kok. Iya, oke. Siap. Rencang kula komet iki mboten sebene lho Pak. Oh, ketinggalan teng mriki ndadel, tapi teng mriko-mriko niku nek masjid niku nek mboten enten komet, mboten sia salat. Wah, jos niku jenenge takmir masjid yang luar biasa. Niki luar biasa. Ayo, Mas, ndang. Pak Lurah ya nek. Lho ora apa-apa, kuwi dipinangkane. Niki pimpinan desa lho, Mas. Nek sampean ra maringi niku wah bahaya lho. Aku kono apa? Kowe kon kori qiraah. Ngene to. Piye? Resiko. Resiko piye? Aku gelem kira. Lah terus sing ngertekno awakmu. Lah wong sing dijalui awakmu kok. Lah ora regel mantuk lah. Iya. Malah urusane karo Pak Lurah. Lah iya. Iki pamundutane Pak Lurah. Nek gak mantuk lah. Iya ngono kok nesu ora gek ngono kok nesu. Mantuk. Iya. Mantuk lho. Iya. Aduh lagi omongan apa iki jane kok e. Wae tak siarno kok kono. Kersane wibawa to. Iya napa duwe nek MC ne. Panggung ning kedanten MC ne. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan, langsung kemawon adicara salat singipun nggih menika pembacaan qiraah. Langsung kemawon kita sambut pengkorik ingkang setunggal menika. Lho. Ana apa? Lha iki sing korik awakmu gak pengkorok. Lha nyapa? Korik. Kita sambut pengkorik yang satu ini. Langsung kemawon mijil saking Bojonegoro. Wonten Bapak Komet Hasan Sadikin Bandung. Dudung. Nah, anak-anak NS
spot iki. Iso. Langsung kemawon wonten. Komet Hasan Sadikin Bandung. Katro yo penak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Duduk, Mas. Duduk. Yo kira aku ku yo. Anu lenggah nenten gak? Bismillahirrahmanirrahim. Cek. Amit, saya niki, Pak. Halo. Gede niki Pak Amit, Pak. Tes. Loh, penak niki lho Pak Amit, Pak. Halo, halo, halo. Loh, loro kowe lho, Dok. Engkori kok nesu lho. Ora nesu piye kok ijol mik ya kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di semalam salib-salib panah berakjib. Di semalam salib-salib panah berakjib. Kok korbannya wakil nih? Ada penjualan songan total sekopecel. Ada penjual asongan tutul sego pecel. Kanggo kulupan barang kuwi. Kulupan godong telu godong jati kasar. Kulupan godong telu godong jati kasar. Kaya kolu. Kolu ora kolu leken. Kolu ora kolu leken. Kok kaya sereten lele. Ngombe Coca-Cola Soprano Fanta Aqua. Ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. Sodokene, sodokene, sodokono, sodok dasi taki. Gajak geger le kwe. Lalu mau kan apa? Dikongkon cari Pak Lurah kok iso teko bes malam salis apa nabrak jintokmu kwe. Lalu lak tak pinter sih itu. Lalu kwe. Aku tak goblok kok. Ung goblok kok ngaku ki nyapa lho kwe. Lalu mau. Lho yo paling gak yo yo pusing kepena kok. Mantuk lah aku. Yo ndang mantuk. Niki langsung kemawon niki wingi pesindene. Parang jumeneng nggih Pak nggih. Nggih, satunggal. Ya turu jumeneng sasi deman sak bawane. Nah, yo anu sing nembang si Mayang Anjarsari. Nah, ayo disiarke di MC ini. Ayo, nanti. Oke. Baik saudaraku dari Kemloko. Malam yang sangat luar biasa. Kali ini hadir untuk ada semuanya dari wilayah Jawa Tengah. Siapa dia? Artis cantiknya Indonesia. Siapa lagi kalau bukan? Eh Mas. Bagi MC Mas cengengesan ini. MC ini gak MC orkes-orkes kalau tuh. Iya. Ini gak ngono gak laris. Guyu ya kena nggih Pak. Heeh. Lene kedawan nggih elek. Sing aja dawa-dawa. Berarti kata-katane iki ketutupan karo guyu. Nah. Oke, baik saudaraku. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Tengah. Ada siapa dia? Yuk kita sambut sama-sama ada. MC Pak. Jadi mau kon Siti wae. Yo Siti nang ngono ku yo ora prayogi to. Yo ngono. Yo Siti aja dowo-dowo aja Siti-siti sedunya. Oke, tak panggilin salah satu artis asli kelahiran Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Artis yang sudah tidak asing buat ada semuanya tentunya. MC ini bosok. Salah terus, mbok menyang dhewe. Ora iso MC iki ngomong. Gak. Heh, tak warai. Yo, Jack. Yo, supaya yo, ngoten.
Yo. Lulu powernya mana? Uson penak ngene. Yo. Oh jadi wadane san gonmu. Lah gonmu napa? Nggih kene niki kok ya. Heeh. Niki. Iki ta? Nggih. Ngopo? Reko-reko gawe son. Lah golek sampingan kok, Mas. Son lagi tanggapan pisan izin-izin ya, Pak. Kok iso ngisini? Tinggi campur sarinan lho kok terus MC-ne Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak anu di operator eh cak ya. Barir surara. Dun kerun. Wape nuwun kalon luar kok durung-durung. Abang lah sonmu dadi ora ngisi-ngisine. Kenjane sone merek apa to, Kek? Mini Kompo, Pak. Mini Kompo kak undir-undirane gur telu. Ngono kok. Tanganmu lho tipet pres-pres. Aku lho santai gak sibuk tadi. Panas. Ini sudah pura tak yang senengnya. Iya, iya. Assalamualaikum. Wis tau ini aja ngecek aku terus. Baik. Baik kok baik. Oh, beruk. Tak bisa. Barang terakhir campur tari apa bar kok dus metu keluhi lho. Bosok. Kobong gak, Mas? Tapi kan laris nih gue tahlilan. Waris. Yo tahlil tok. Yo. Yo, yo, supaya tak ngotot-ngotot. Yo, tekan di bawah, keluar dari atas. Yo, nek tabai-tabai. Iya, gak ada nih. Maturi. Ada yang darah. Modelmu ki malah koyok gue. Yo, yo, supaya kembloko malam hari ini benar-benar bergoyang. Goyang, benar-benar berdendang. Dendang. Tak panggilin artis cantik yang berikut ini. Berikut ini, artis yang sangat istimewa. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Saksi se. Artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 7 meter. Dan punya kelopak mata mendolo 5 meter persegi. Niku nggih tiang. Siluman. Walah nyeluk siluman, Dik. Wonten sinten menika? Wonten diajeng ayo. Yo! Sinten, Mbah? Mayang. Kita kok lali kok lali. Mayang. Sopan musik, Dik. Yo. Yo. Kita tampilkan. Padahal ngapainnya di nopo sakit loh jenengan ngerti. Para hadir sekalian. Para hadir. Jenengan ngecesan kula melek ini. Ancan yusone naik kuwi kok yura masalah. Ayo wong mengerti ben sadar. Wong dagelan ya fokus dagelan. Usaha mas, ora masalah tong. Di sampingan sono mbok loh. Jagani awakmu tuwe. Yo toh. Oh, kesusu. Tuwe apa me opo awake dhewe. Iya ya kesusu tuwe toh. Loh kok kesusu tuwek, maksudnya sobe nek tuwek loh. Waduh, siapa dia? Yuk, Mayang Anjar Saryo, kita lihat. Jelas penak. Heeh. Niki mau Mas Tutu punya mayang iki Mas Tutu. Sampeyan kok ora kenal. Kita satu ada si sik kok budal ae. Artis berkajen. Ada siapa dia? Ada Cak Duduk. Ketek duit. Bacae senyum dong. Ketek. Seta. Nyanse Pak Kanggo. Apa? Saya tahu orang naik kendang kok suaranya ngono tuh mas. Apa tuh? Kau podo ngelok aku karo ketek gendutan lah. Lulu. Iya tuh gue. Lewang kau ngelok aku ketek gendutan ngono tuh. Lulu. Kau cuma ngomong lah tuh. Lu kau cuma ngomong. Kau itu omonganmu sudah menyinggung perasaanku. Aku ngomong apa? Kau ngomongmu ketek gendutan. Lulu lulu lulu. Berarti aku ketek. Lulu lulu. Kau cuma aku tuh kok ngaku blas mau lah tapuk tenan lah gue gitu. Aku ira ngomong kendang suaranya yang ngonoku. Lu? Moso enak kendang. Dia omong ya. Ayo, ayo kendangnya rumah lo. Kita sambut ada Cak Dodo. Ketek. Wow, ya biang kerok kuwi ketok. Wong kendang kok iso tekek ketek gendutan ya apa ana. Lah sing penting kowe ora ketek wis to, Pak. Nene, Dok. Selamat malam, Dek Mayang. Selamat malam, Mas. Dek aja ya biar akrab. Oh, sampe nek manggil aku Mas Dek. Iya. Yeah. Dek, jenenge sing Dek. Akrab ya. Biar akrab lho. Kowe iki aja ngono lho, Mas. Nek ndelok apa sawangane tanggane awakmu karo Dek Mayang. Uh-huh. Kecerdasanmu kok karo Dek Mayang di bawahnya lho, Mas. Kok nyuwun sewu, Pak. Nggih, Pak. Dek Mayang iki bocah cerdas, bocah pinter, bisa dites langsung. SDM. Lah nek awakmu delok to, wajahmu iki nyingkup koyo nyuluh kodhok kok. Lho,
Berapa kan ini? SD gue berang tahun. SD 6 tahun. Alah, lu aku telung tahunnya cukup. Apa kok SD telung tahun? Lu, saking pinter ya, Jok. Pinter apa ya kemijilin gue kok. Telung tahun. Kok bisa telung tahun? Berapa kan 6 tahun? Ya. Berarti kan suwe. Ah, berarti goblok. Lah nek kowe telung tahun. Dites saya antarane kowe karo Mayang pinter ndi? Monggo. Dik Mayang. Iya, Mas. Satu pertanyaan buat kamu. Oke. Siapa nama Presiden Republik Indonesia? Bapak Joko Widodo. Cah cerdas langsung nyaut. Lah lah ngono itu kok cerdas bendino nang TV enek lho. Awakmu? Hmm? Siapa nama Pak RT Irak saat ini? Hmm? Raiso goblok weh. Nul putul. 100 buat Mayang. Makasih. Dik Mayang. Iya. Pertanyaan matematika. Oke. Perkalian 5 kali 5 berapa? 25. 25 pinter. Tidak gasmu aku rung kayak pertanyaan lho. 30 dikurangi 5 berapa? Anu 25. Lah nyonto Mayang weh. Nyonto aku. Kowe iki wis tuwek lho kok gak isin nyonto cah cilik. Aja padha. Padha nyonto Mayang kowe. Modelmu kaya ngono. Dek Mayang. Iya. 10 tambah 10 berapa? 20. Komen. 3542 dikali 2777 kali 2 kali 542. Ah, eso. Nyingkup 0 buat Komen, 100 buat Mayang. Yes, cah yes. Cerdas. Dek Mayang. Iya. 5 tambah 3. 8. Pinter buat Dik Mayang. Komen. Iya. 500 kali 2 kali 720 tambah 542 dikali 422 kali 5552. Suwida. Suwida jasmu. Suwida salah. Salah. Suwida. Ah, Raiso. 0 buat Komen, 100 buat Mayang. Yes. Cah cerdas ini harus ketoro. Cerdas. Mayang. Iya. 3 tambah 3. 6. 6. Pinter. Komen. 5.500 dibagi 2 dikali 224 ditambah 552. Berapa? Tak golek sekolahan liyo ya, Pak. Sekolahan liyo piye to, Pak? Sing ora mecah nendhat. Berarti kowe gak pinter. Nol. Wedi men tak dadar lho kowe iki. Lho kok kira ki ndak ta piye kaca? Gak cerdas sih kaya Mayang to, Mas. Lho, pertanyaanmu ora genah. Naik 10 kali 2 ya 20. Tapi wong nek pinter ki langsung cekat, ceket, ceket, ceket langsung tes. Ya komputer, komputer ki lek pendium e dhuwur ya cek cek cek. Cek cek cek. Tenang. Iya, ora lemes. Monggo. Mbak Mayang. Iya. 4 kali 2 8. 8. Kamu. Oke. 4 kali 2 kali 7 tambah 12 kali 15 kali 2 bagi 2. Berapa? 542. Oh, cepet. Jene kuliah Dik, kuliah Dik. 50 kali 3 kali 8 bagi 2 kali 27 bagi 5. 742. Anu anu kok cepet mendak. Cepet enam ya. Cah kuliah ombo padane cah SD to. Pentium e dhuwur penting cepet. Nggih to, Pak. 52 kali 25 kali min 2 kali 60 bagi 1000. 7542. 5 kali 5 4242. Iki lho gobloke sak Indonesia. 5 kali 5 kok 4000. Ora masalah penting cepet, Mas. Komputer ngono. Ngono. Ora urusan. Iya, iya, iya. Wedino apa ora? Enggak, nah aku cepet seneni bojoku. Lho kok iso sakit? Apa ya? Apa? Koyo ngerti. Lah maksudmu apa? Kok cepet kok seneni bojomu? Yus, itu biasa rasa dibahas. Monggo Dik Mayang. Minangani pamundutan mau. Nah, sesi deman. Oke. Ya so. Lagu neng harapmu jangan terlalu deh. Mohon izin Mbah Sukron. Ora apa-apa tak izin. Lho weh iki lho Mbah Sukron kok kowe gak tewak sing nggowo mic ya aku ngono nak panjenenganipun karepe ya kaya ngono mulo ki sebagai penyalur ngono lho to. Ngono ki awakmu ngerti sak durung winarah. Ciri sapa? Duh iki piye to. Lah jere roh atine karepe ngono. Insyaallah ngono. Nah, monggo Dik. Iya. Ayo suara tua buru-buru. Wiwitane lirik aneh ora kapan andere sang peke Rio alah aku piye iso kokos priya
Benain di bujo sinden lho, Mas. Sowar menyang. Sowar. Jenengan ambek sonmu iku meneh. Sonku meneh iki. Sowar menyar. Bapak-bapak ribu-ribu. Mulane sonmu iku guwan. Guwa piye kanggo penghasilan lain ya kuwi kok. Engko karo kejiwe lho. Bledos. Sowan menyar. Usiane piro to, Dik? 23, Mas. Masyaallah. Apa nempel? Nempel biasmu wis ketemu nempel ku rusane apa lho. Mas tengen aku gumun. Iki generasi muda yang milenial tapi tesik nguri-nguri Jawa, ngono lho. Alah wis rasa mbok dhuwur-dhuwurno. Tanggaku sak mini-mini iki kabeh sedo meteng. Lho. Meteng kok mbok banggakno ki apa to, Mas? Paling gak kabeh iso Jawa, tembang Jawa. Piye to ora iso meteng ki nak priksa teko ndi-ndi? Ya nyapa? Konsultasi dokter mbayare larang. Anak ini nongko hoyot dalam rumah tangga penguat kaya omong omah-omah. Ojo nyepele wong ora iso meteng. Piye to? Mula cacing pateran saiki. Lho, ya. Piye? Napa mari elek kok. Terus aja. Wong ya pono lho wis ora manes sembo ta. Suara kurang premana ning wasis ha ngungrum. Thank you.
2009. Joget itu sebetulnya ada dua. Ada dua? Iya. Niki kula terang. Wah, aku ora ngerti mangan kuwi. Dereng ngertas to. Akhire lek joget ki masuk dibuka. Ora boten. Iku sing lawas, Niki anyar. Sing anyar piye loro kuwi? Ada dua. Joget sebetulnya ada dua, itu joget luar dan joget dalam. Lek joget luar, mana tabui. Ano. Sing rampak, Pak. Kendangi pun. Siapa mau? Siapa. Oh, iya. Joget luar, yo. Ini hey. Joget luar. Ditata ekspresi wajahnya supaya orang melihat ikut dengan terbawa dengan awake dhewe. Aurane aneh. Iya. Kuwi nek joget luar ya. Yang kedua, joget dalam. Joget dalam iki piye nek? Eh, Mas, sing seru, Mas. Ya, Mas. Ramp, rayo, yo, hey. Oh, ah. Hey. Joget ndi jogetmu ku ndi kowe iki diwarahi kok sok lha men joget dalam piye enake ngono lha wong ngobah ora ana lho Mas sampean lha pancen yo dalam sing ora ketok mboten ketingal sing ngerti aku mbek Gusti Allah Subhanahu wa taala joget kok sing ngerti kok mau kuwi tok ya apa ana kowe joget dalam modele kok ngono ya apa ana dipinangani malih ayo di anu Mbak Reno Jumpe kelawan Chandra diatur jumenang. Oh, loro-loro ngono ya, ndak ngrampung ya. Ya, ngoten. Support musik yo, Mas Jor coba kowe ngomong. Heeh, nggih. Yo, yur. Oke, lah ngeten iki adil, Pak. Antem pasangane piambak-piambak. Yo. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Yo, seneng aku suarane. Tenan ki wis, mumpung durung suwe lho. Lha nyapa? Wis tenan ki kuwi. Iya ora apa-apa aku, seneng. Oke. Nyuwun sewu paring asma Mbak sinten, Dik? Aku Mbak Retno Dumila. Retno Dumila. Suarane kok ora petek cetha ki? Retno Dumila. Alhamdulillah. Sone ijone to sone iki lho. Sone apane kok son ku neh wis ra payu kok e. Mbak Retno Jumilah, mijil saking pundi nggih? Dari Purwodadi. Purwodadi. Jenengan kok ketingale dina omongane kok gak anu nggih? Kenging napa nggih? Sone. Sone. Son ku neh nggih. Menawri kurang sehat nggih. Iya.
Prekser. Prekser lu sadya. Selamat malam, Mbak. Monggo menika teng Kemloko. Dungan apa kali masyarakat Kemloko? Monggo. Takon dulu siji-siji. Takon perintah kowe siji-siji aja bareng-bareng. Selamat malam, Mbak. Ngenteni dijawab disit. Nah, terus silakan jenengan arep ndonga kenapa? Nembe dijawab. Aja takon jujur bae kaya sepur. Ijal ta? Raiso. Aku seneng sing alus ya, Pak. Wangku pegel ya. Pegel piye? Ngrungokno omongane iki lho. Ya mulai diteruske to. Saking sing kenapa pegel? Anu mboten mengke tak pijet. Saman dari mana ta, Mbak? Cilacap. Wolah ngapak. Ngerti artinya Cilacap ora? Napa niku? Cinta langsung tancap. Wah. Ya telat. Tancap gas ngene. Tancap ndas. Gas. Kok ya. Ditakoni sikit jenenge sapa ngono kok. Namanya siapa? Perkenalkan. Ya, nama saya Chandra Ayu Wariani. Lu lanang apa wedok? Waton ngono Chandra Ayu kok Wariani. Ana Ayu Wariani ora usah. Kok nganggo waria? Loh kamu jangan kayak gitu loh, nanti kamu tek bawa kecil aja tek bedil ndasnya kamu di Nusa Kambangan. Iya, bedil ndas. Karena itu nama dari kedua orang tua saya, cahaya gue Rika. Rika siapa? Ya Rika gue. Waria, nah Rika. Loh, lah iya nyong Wariani, jenengane Chandra ya Wariani. Maksudnya Rika gue cocok komen-komen jenengane wong. Oh Rika? Rika. Oh. Rika ki piye to Mbak? Karepe Rika ki apa? Rika ki. Ya Rika ki Rika nyong-nyong. Berarti nggih, dalu niki Rika karo nyong ndongakne masyarakat Kemloko. Wis. Ayo ndongak apa? Engko Rika. Rika ki sampean nyong nyong. Lah ya aku Rika. Rika kuwi sampean nek nyong kuwi nyong. Makasih Rika. Nyong, dongan apa nyong? Iki piye to, Mas? Iki paham ora to? Joran. Rika bojone Roma. Oh, lho. Rika. Wong blatra teko dindi barang iki lho nyapa lho kok. Sampeyan ki yo mancing-mancing. Maksude mbake niki sampean ki Rika sing mbake ki nyong ngono, Mas. Yo rasa rebutan to, Dok. Kok iso rebutan piye to? Kowe iki dijelasno mbake lho. Ya Rika wis dongane mau, saiki nyong dongane. Ayo nyong. Amene ngomong karo wong gemblung ora ana rampunge Mas sing bener. Ih Rika iki gemblung. Lho kok iso gemblung teko ndi to urusanmu ki lho. Iki gak gemblung to. Ora. Mas nek lemu to. Kuwi jemblung tak tapuk tenan kuwi iso ta. Lah gemblung ya apa ta? Gemblung ki bodho. Gendeng lho, gendeng. Heeh. Mbak Nyong. Lho. Lho ya padha ae. Ya ora cetha aku malah ngeluh dhewe ngurusi. Wekmu lho urusi dhewe kok ya. Moga-moga. Moga-moga warga masyarakat Kemloko. Moga-moga warga masyarakat Kemloko jenengan moga-moga banyak rezeki. Pokoknya kesehatan diberi kesehatan yang melimpah. Selalu jangan lupa untuk sedekah. Setelah sedekah mudah-mudahan Anda berangkat ke Mekah. Amin Allahumma. Amin. Walah aku wis diombe kuwi tenan entek omahmu kowe. Ya apa to? Lho kasare kaya ngono kaya nggonku ki lho diajeng sampean ndonga apa kanggo masyarakat mriki? Lagi meneng aku berdoa ya. Iya. Ya diucapkan doanya untuk semuanya Bapak-bapak Ibu-ibu yang ada di sini. Semoga warga-warga di sini semuanya menjadi warga yang solih-solihah, mendapatkan rezeki yang berlimpah serta panjang umur sehat selalu. Aduh. Lho. Itu kok wagu no, Zahur. Aduh, ki enak adane, Dik. Lah gimana? Aduh. Masuk aduh. Lah iki aduhe kena eri ya. Datar men lho sampean lho. Ya iya. Kowe nyapa ngurusi nggon-nggonmu dhewe itu lho Mas ngurusi kok. Iya. Nyapa kok diajeng sinten mau? Mbak Retno Dimila. Kalau boleh tahu sudah punya pacar atau pasangan? Belum Mas. Belum, aku juga belum. Iya. Gimana kalau kita pasangan berdua? Waduh anak-anak galon ini. Galon bundur bumi sama. Sili lemu. Orang masalah. Gak apa-apa iya. Sementing harmonis saling mencintai gak masalah. Karena kita gizinya tercukupi. Tercukupi. Sudah punya pasangan? Belum. Kenapa ngapa gue yuk?
Gak apa-apa jadi. Lu karepmu lho apa kok e? Apik menawa gelem karo aku to, Tuk. Diajen. Lek sampean dadi pasanganku kira-kira purun apa mboten? Oh, mau banget. Nanti kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya? Mau. Wih. Kok gampang kok dadi. Geleman kok. Heeh. Nanti wedhe menikah. Gelem ya? Gelem. Alhamdulillah. Urung dijawab. Aku selamo ya. Gelem ya? Oke. Diajeng. Iya. Nanti setelah nikah kamu pengen honeymoon kemana? Ke Thailand. Thailand? Oh, jangankan. Kok pernah bingung bahasa Thailand? Dan nyapa lho? Honeymoon lho. Honeymoon dan nyapa dong? Kayak gitu bisa Thailand. Kok orang Thailand? Iki setelah. Kan saat suka aku ke Hawaii bisa, ke Mekah bisa, ke Cina bisa. Bandane lho bandane. Mbak anggap aku wong randuwe. Kene wong peleke. Wong lanang ki tanggung jape karo wong wedok. Apa adol ki? Ya ya. Kok iso adol aku ki lho. Maksudnya bareng berdua ke Thailand. Ya sayang ya. Tenang awake dhewe juga malam pertama besok aja nang hotel. Nang ndi? Guwa. Lain daripada yang lain, ya ta? Seto kuwi pasangan apa siluman? Lawa. Guwa golek pesugihan nang guwa. Diajeng wong ayu. Sampean sok mben tak cukupi apa sing dadi penjalukmu? Oh, benarkah itu sayang? Sampean pengen mobil? Pengen mobil. Mobil apa sayang? CR-V. Aduh, terlalu murah, yang agak mahal dong. Sepeda montor lo PC lo bedanya. PC kok so PC, PC tua. PC matamu. Eke tak susu. Bener. Eh, beno, iki bojoku nyapa mbok. Iya, dagel ya dagel matamu. Wong aku wis tuwek lho. Lah kowe iki omonganmu ya tak cecok kok. Nyapa rambut barno kabeh PC matamu ngono berarti. Lah kowe PC ora? Ora. Ya wis to kok. Ntar PC. Kalau apa urusi pasanganmu dhewe kang kok ngurusi rumah tanggane wong. Satu kono kendaraan. Apa, Mas? Jam trek awake dhewe pre-wedding nang dhuwur dam. Golek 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 wedi. Ora masalah to kuwi. Diajeng wong ayu. Sampean wis tajak numpak mobil, terus sampean luwe pora diajak. Oh, lapar banget. Kamu pengen makan apa sayang? Aku pengen makan seafood. Aduh terlalu murah, yang enggak mahal. Tawar pora seafood pora. Gua gatel. Gua kira kene wong duwe sono ra tawar kuwi. Jangankan kok seafood, ya, spaghetti, hamburger, hotdog. Tak beli. Sayang. Iya. Dewek badok apa? Wah, badok. Sambal terasi. Awai dewek, bandrok, ayam, goreng. Ya. Menan ya. Oh, no pinggir rata nanti ayam ketabrak montor ya. Lagi digoreng. No, tadi raragat ya. Alah. Sayangku. Iya. Nanti setelah makan, kamu pengen minum apa? Aku minumnya soda. Soda? Iya, soda gembira. Oke, tak beliin sayang. Iya, biar kita gembira terus ya. Betul. Digandeng dong, iya. Biar romantis. Mas, nek ngelak ngombe apa? Wis tak siap ke. Apa? Yo, wis tak tenang. Jus geluku. Gua kira kelopo tapi jus geluku lho. Apa jus debak? Enak lho wih. Sayangku sing paling ayu dewe. Nanti setelah minum kamu pengen minta pencuci mulutnya apa sayang? Aku biasanya buahnya buah. Buah apa sayang? Buah semangka, buah stroberi. Jangan nanti kamu biduren ya, gatal-gatal gak baik. Lah, yang agak mahal toh. Leci, pearl, iya. Apple, iya. Kan agak mahal gitu loh. Iya sayang beliin ya. Iya buat kamu apa sih yang enggak? Karena kita ekonomi lemah. Iya toh. Terus rasa kakek yang rengkek pencuci mulut. Ntar mam lah nanti kebek rinsu. Ya, anggur muruh hilang kami sih. Mbok sing rada anu sih ditolek lek. Lah nek bakul pental apa piye? Iki susuwe. Jeger kan iki bojoku dhewe kang ngurusi rumah tanggemu, kang ngurusi aku. Mau ngelokne aku PC. Saiki lak lek. Iki lambene sapa kok mbok ngurusi? Lambene kuwi ya wis to urusi dhewe lambemu dhewe. Bojomu dhewe. Ora usah digatek sayang. Traiki nek jenenge rumah tangga wong melarat yo ngene iki. Iya, sebenarnya tuh dulu tuh udah diracun, pihak keluarga sudah berusaha meracuni, tapi dia tetap hidup. Iya, masih tengel-tengel dia. Pihak keluarga udah meracuni semuanya, tapi berarti sampai produk baru keracunan ya, Mas. Biyen sempat mati sesisih. Biyen sesisih ini mati apa kok? Kalau ndukur kene, lah kene cek urip. Iya sayang. Ayo nyanyi sayang. Apa iso? Kok apa iso piye to? Loro kare gulune ndeg-ndeg ya.
nyepelek. Oh maksudmu piye? Dol kenyek iki peleke. Ayo dibuktekne. Nek gak iso apa lho? Masyarakat Kemloko biar jadi saksi antara pasangan Komet atau pasangane Mbak Jumpe. Mana tangan kamu sayang? Tapi pijet apa ya? Pijet ndasmu nopo pijet piye iki? Wong nek romantis iki yang dipegang tangan. Mosok takok mana hidungmu dijunjung apa ono? Mana tanganmu sayang? Tonggoku kowe kok tak cekel omonganmu ngono. Omongmu utang biasanya cekel omonganmu. Satu lagu buat kamu. Iya. Aculno ya rasa mbok teket terus. Tak jalono C, manggo ora mung ya C ya. C Mas. C. Iya aku kan. Aku ngerusuh. Tak bantu. Tak bantu. Orang bantu tapi ngerusuh kan. Ini nyanyi medir kami tau ya. Ya. Gue dik kayak tau kerung. Iya. Ojo ngerese bojoku. Dik sampean gue pacul lele-lelean dik. Gih apa ya? Nyam buat apa Mas? Gue macul ndase Komet. Ganggu ya wong ganggu. Berlali, berlali. Boyo, yen aku kangen. Suaranya kayak Dewi Cakna. Cuknan wiyo. Omonganmu kok sok koproh mentone apa to kok sok. Arep Cuknan arep Caknan ben to Mas? Wis tembokan Mas. Iki rumah tanggaku dhewe Mas. Urusi bojomu dhewe Mas. Siap. Keluarga melarat. Sing penting. Ini. Kangen karo sliramu. Ulala, ulala. Baby. Ulala terima. Bakul aku wae. Bakul aku wae asongan tapi. Yo krungu sing lanang. Tak sawang-sawang. Katane sing abang kok dhewe merem. Lah yo picek barang. Kok melek. Ya apa cah kok wong tuwa sawang-sawang. Tembak. Rasane gak ngebojoku. Ya. Foto munang dompetku. Allah telah ape gayane ape dansa. Rumong awake bobote gede-gede. Ya ra iso. Ya, ayo kita. Kita lah. Ayo puter dong, puter dong. Asik. Ajar puter kok kayak kekean. Puter sayang, puter sayang ku tali ya. Puter sayang. Iso lho, iso lho. Puter sayang. Loh. Bapak Ibu, putrane pengen mainan, monggo. Iya anakku kangen. Kangen karo sliramu. Mas, Mas. Iya, Dik. Bapak kamu tukang bengkel enggak? Kok tahu sih? Dongkrakmu kok naik turun. Lho, saya ngeteng-ngeteng-ngeteng. Saya apa tenan, Ki? Amit. Kenapa Kang? Aku tak deleh dongkrak sih. Kenapa Kang? Dedek. Iya. Iki ora dongkrak. Apa? Iki ngono pos kampling. Ora kendongan. Kendongan pos kampling. Kok cilik. Lagi nyapa nang kene, Dul? Oh iya. Bojomu kok ngapa? Bojomu ora penak kok. Wong kok nritis wae rene nyapa lho kok. Ora penak piye to? Penake ngene kok. Dajal kowe piye krayumu? Aku rayu. Heeh. Yo nyanyekno to bojomu apa? Ora usah, aku iki melarat to kok kon rayu ngrasakno ekonomi ora karo-karuan. Ya dirayu mosok ndek bojo diam. Lur, rumah tangga kok ngatur rumah tanggane wong. Ngopo ya? Gak rumah. Maksudnya kowe kanggo bojomu kuwi mek apa? Karo aku to kok. Mosok abab tok. Bah apa tak rayu bah ora. Kowe paling-paling cace. Lah kowe apa iso? Iye, C Mas. Lah ya. Kowe apalmu yo C padha wae lho. Selamat malam kekasihku. Meskipun kita mempunyai tetangga yang buruk hatinya, namun aku yakin suatu saat kita pasti akan bahagia. Nyapa? Apa ya? Nyapa? Aku ngereng dhewe ya. Apa ki nglelo aku kok nglelo melo kakang. Oh, ganti Mas, aja kuwi diterone tangga. Oh, tangga medit. Malam ini. Kisane Mas, sane toto. Seprane ya Mas, seprane. Sane piye? Ku tak dapat di
wajahmu. Meneng. Iki kok galak meneng karo pasanganmu lho. Selalu. Wah. Keras ya. Aku ingin ora mampu semana ngrawang. Wes sangitno aku kang ngurusi rumah tanggamu dhewe kan. Ora kok ora mampu lho. Tembok iki lho. Lah ki mong aku bablas tanpa rim kok natep cacah. Cacah sapa kok natep cacah kumpul lho. Serius ya. Ku tak dapat tidur. Wajahmu menggoda selalu. Bojone kok arwah ya? Kenapa? Kok menggoda? Lala pintu cepat. Salah lagu. Jadi salah lagu. Aku nyanyi tak dapat tidur, aku nyanyi terkesama. Terkesima.